Usono luwaken sumbawa pengaribo goro goro ingkang anungaken
kong kayong katiupeng angin sumiyak suaning karanya samirono awore
bosku.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astawa saking Gusti ingkang Maha Asih. Hamabar toyo pangibawa ingkang tumanduk dumateng panjenengan sedaya lan kawula. Katingal kalenggahan menika pinaringan kempal manunggal kanthi kaharjan katentreman sarta kebagaswasan amin ya rabbal alamin. Ingkang setuhu pinabekten sesepuh pinisepuh ingkang sampun mesti dateng jatinaning diri pinaringi wetepo panpuning putra wayah para manggalaning praja ingkang pantesi udan sono kadang sutresno budaya atiluhung ingkang tansah mawardi wadening budaya tulus para tamu sinedahan kakung saha putri ingkang setuhu sedaya nyengiti bilih panjenengan sedaya dalasan kula hamong nyani jejering titah sawantah jalma manungsa limrah ingkang tansah kapurba wasisa dening Gusti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.